Saya juga tadi menafikan tumekau, tumekau mari Gusti Allah, mari makrifat Gusti Allah. Nafikan tumekau mari Gusti Allah. Sayyidina Mubalighun sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Mubalighun nafikan nekaaken risalah tabligh. Nafikan nekaaken risalah utawa nafikan nekaaken nekaaken maring makrifat billah. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Syafi'i nafikan marasaken marasaken saking loro loro dohir lan batin loro dohir loro awak loro batin loro ati loro ati maksudnya kekufuran kebodohan nanti sing gak apik jenenge loro ati sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Wasilun, Sayyiduna Wasilun Syafi'i itu mboten namung aja aja dikira kanjeng Nabi Syafi'i itu zaman dhisik tok zaman saniki sakit buktine Imam Ghazali ngarang buta kan sakit rumuk kene topik sing iso nambani akhire yo besake kan yang buta akhire ditemoni kanjeng Nabi kan diusap sing loro langsung serangkal asline rumuk langsung iso lepo sehat ini jenis Syafi'i. Syafi'i Sayyiduna Syafi'i sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Wasil nabi kan nyambung seduluran. Nyambung seduluran. Nyambung seduluran. Utawa nabi kan tumeka usul, kan tumeka usul maring Gusti Allah. Kan tumeka maring Gusti Allah. Maring makrifat billah. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Mausul nabi kang den sambung pangerani. Nabi kang den sambung pangerani. Diparingi makrifat sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Sabiqun nabi kang dingin kang dingini. Sayyiduna Sabiqun kang dingini. Dingini ing dalam sekabehane kebagusan. Ing dalam sekabehane kebagusan. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Sa'idun nabi kang giring giring maring kebagusan. Sa'id. Sa'id nabi kang giring. Makane Sa'id niku nek cara Arab saiki Sa'id niku apa? Sopir. Sopir itu bahasa Arab apa? Saya, saya kemarin taksi gitu kan, kemarin taksi, supir taksi, saya taksi. Saya nabi kan giring, maring kebagusan, sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Hadin, nabi kan aweh dituduh, sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Muhtin, nabi kan aweh hadiah. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Muqaddam nabi kan den dinginaken diutamakan oleh dinginaken sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Azizun nabi kan luhur tongkang menang sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Fadilun Sayyiduna Fadilun nabi kan utama sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Mufaddalun nabi kan den utamakan sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Fatihun nabi kan buka buka lawange rahmat atau lawange kebagusan. Apa yang dimana nih Fatih? Fatih niku asrore ini itu termasuk ilmu ilmu asror fatih. Makanya kalau nak main terbuka itu kan untuk solat fatih. Kalau bersolat ala sidin al Muhammad ini fatih ilmu ini kok. Itu beri so terbuka segala galanya. Rizki ini terbuka, berkah ini terbuka, hati ini terbuka, ilmu ilmu ini terbuka. Fatih
kabeh liwat Kanjeng Nabi. Nek pengen kebuka niku liwat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Fatihul, Sayyidina Miftahul. Sayyidina Miftahul. Nabi kan dadi kunci. Kuncine kabeh niku kebagusan. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Miftahur Rahmah. Nabi kan jadi kuncine rahmat. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Miftahul Jannah. Nabi kan jadi kuncine swarga. Sallallahu alaihi wasallam. Kunci swarga. Yang kita didawakan uang niku nek maca selawat nggih, maca selawat. Setiap sampai maca selawat, swarga itu tambah monggo. Jadi swarga itu nantos sampai sekarang itu akan semakin bertambah lebar. Sehingga di opo-opo selawat itu. Jadi semakin maca selawat tambah monggo tambah monggo. Ya itu kaplingane wong sing maca selawat. Sampai di kapling-kaplingan pirang-pirang nek maca selawat. Mboten butuh duit kira. Entah itu kok selawat, sama selawat, kaplingannya mampu di luar kok. Yang penting guru kok harus lupa iman tadi. Sayyiduna lupa itu alamul iman, tondo di iman. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna alamul yakin, tondo di yakin. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna dari Rufailat. Lupa dalile untuk perkorokan nuduhakan, perkorokan nuduhakan berapa kebagusan. Nabi kan nuduhakan, Nabi kan nuduhakan berapa kebagusan. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Musahibul Hasanat. Nabi kan ngesahakan, ngesahakan untuk benerakan berapa amal bagus. Nabi kan ngesahakan untuk benerakan berapa amal bagus. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Muqilul Asharat. Nabi kan ngapuro, kan ngapuro piro-piro keluputan. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Shafuhun. Nabi kan banget atau kan akeh ngapurone, kan akeh ngapurone atau banget ngapurone. Anis Zalati sangin buruk-buruk kepleset, sangin buruk-buruk kepleset itu tahu nama dosa ini dosa kesalahan. Kepleset itu dosa kesalahan. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Shahibu Syafa'at. Nabi kan andu ini syafa'at. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Shahibu Mahab. Nabi kan andu ini makomkan pinuji derajat kan dan puji. Sayyiduna Shahibul Maqam. Nabi kan anduweni derajat pinuji, derajat kan dan puji. Maqam Mahmudan. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Shahibul Badam. Nabi kan anduweni sifat dingin, sifat dingin. Sallallahu alaihi wasallam. Pertama kali makhluk yang diciptakan itu nure kan Nabi Muhammad Shahibul Qadam. Satu menek kabeh itu diciptakan awal adalah nur, nure kesekian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Makhsusun. Nabi kan den khususaken utawa kan den paringi khususiyah, kan den paringi khususiyah keistimewaan, khususiyah keistimewaan bil izzi kelawan keluhuran. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Makhsusun. Nabi kang den khususaken bil masdi kelawan keagungan. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Makhsusun. Nabi kang den khususaken bisyarafi kelawan kamulyan. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Shahibul Wasilah. Nabi kang anduweni derajat paling luhur, derajat paling luhur ing dalam swarga. Wasilah, derajat paling luhur ing dalam swarga. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Shahibus Sayfi.
Nabi kan anduweni pedang kanggo perang. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Shahibul Fadilah. Nabi kan anduweni agunge kenugrahan, agunge kenugrahan. Sallallahu alaihi wasallam. Atau keutamaan, keutamaan gitu nek. Shahibul Izzah. Nabi kan anduweni izan sarung, sarung atau jarit. Tapi beliau ngakem nopo izan sallallahu alaihi wasallam. Nama tulis izan itu pakaian sing dipake mudel saat ini sore itu jadi izan. Kira-kira ini. Nek sing mudel saat dulu jadi ringkat. Contoh paling penak umroh nih, kok umroh nih bu? Sing isor itu jadi izan, sing dulu jadi nopo tidak. Nek kan kita lima tuh. Nganggo izar cara wong Jawa ya izare sarung gitu. Sarung jadi dudu celana iki dadi nek ting nopo jenenge akeh-akeh pakaian misor yang ada ngabdi niku izar dudu celana sing luwih akeh sing luwih sering iku nganggo izar dudu celana wis kok sarung kaya santri ngene iki sarung iki kuwi sarung dibanding ngene celana sorry bu izar. Mantan itu betul apa? Mantan itu sampai mantan itu niati melakukan sunnah betul mau. So nanti kita berbakti Allah ketika jangan. So ibu Izzah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sayyiduna Shahibul Hujjah. Nabi kang anduweni nopo hujjah dalil dalil kenabian. Shallallahu Alaihi Wasallam. Sayyiduna Shahibul Sultan. Nabi kang anduweni dalil sultan misalnya dalil kang kuat, dalil kang kuat. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Shahibul Ridha. Nabi kang anduweni ridha. Ini gua apa? Pakaian sing mudel sak pendhuwur dudu ridha. Ridha. Makanya surban iki kok nggih. Surban iki nek tinggi kemulan iki teng apa bunda itu jenenge duduk imamah berarti imamah tunggu imamah kan sunah surban nek dikumpulne ning ning ngendi iku jenenge ridha nek tinggo ning sirah iku jenenge apa imam imamah ya jenenge ngono Shahibul Ridha sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Shahibul Darajat Nabi kang duwe derajat ar-rafi'ati kang luhur sallallahu alaihi wasallam Sayyiduna Shahibul Taj Nabi kang anduweni kuluk kuluk rupa imamah kuluk rupa imamah paham ya? Kejelali imamah itu sing dinggo ning sirah Sayyiduna Shahibul Taj Nabi kang anduweni kuluk rupa imamah kuluk ini ngerti ya? Mahkota kuluk itu taj itu maknanya mahkota mahkota ini kanjeng Nabi itu imamah surban di mudeng-mudeng ini ngerti ya? Shahibul Taj makanya imamah itu wonten ijazahane wonten sanate ora asal dengan tok wonten sanate sambung dengan kanjeng Nabi kuwatah sanat imamah itu macam-macam jadi iso dipasangne gurune gurune bisa dipasangne gurune gurune dipasangne gurune terus sampai Sayyidina Ali sampai kanjeng Nabi umpamane itu imamah caranya itu imamah caranya ciri-ciri Shahibul Taj tapi wong sing memanekan kanggo sanad nggih mboten napa-napa pun sae. Pun sae. Tapi nek kanggo sanad nggih beda, wong nek sanad e karo ora. Shahibul Taj. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Shahibul Mizar. Nabi kang anduweni capil besi. Capil besi perang itu. Sing sirah. Nah, sing ngawak jenenge dilut nek sing sirah. Ini capil besi, kaya tentara dengan capil nanti capil wajol ini kan, tembak-tembak, ketembak capil ini kan gak bobo akhirnya kan capil besi Shahibul Mizar, Sallallahu Alaihi Wasallam Sayyiduna Shahibul Liwa Nabi kang anduweni gendero gendero Sallallahu Alaihi Wasallam Sayyiduna Shahibul Mi'raj Nabi kang anduweni Mi'raj Mi'raj, munggah ning langit, munggah ning langit Sallallahu Alaihi Wasallam Sayyiduna Shahibul Qadim Sayyiduna Shahibul Qadim tak tutup ini bisa nih ya, semuanya ini berangkat
Sayyidina Shuaibul Qatib Nabi kang andreni pedang. Qatib itu pedang. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Shuaibul Buruq Nabi kang lompat buruk. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Shuaibul Khatam Nabi kang andreni stempel kenabian. Stempel kenabian sing teng mburi niku teng loro. Ing antara dua pundak ning sisi kiwa. Sayyidina Shuaibul Khatam sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Shuaibul Alamah Nabi kang andreni napa jenenge? Tetenger kenabian. Tetenger kenabian iki kan akeh. Kanjeng Nabi akhlake napa jenenge? Dipayungi mendung terus ya. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Shuaibul Burhan Nabi kang andreni dalil dalil atau bukti kenabian. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Shuaibul Bayan Nabi kang jelasaken maring menungso, jelasaken maring menungso, jelasaken maknane Al-Qur'an maring menungso, jelasaken Al-Qur'an maring menungso. Dijelasne maksude piye iki? Ujine Al-Bayan. Sayyidina Shuaibul Bayan sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Fasih Melisan Nabi kang fasih lisani. Lisani fasih sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Mutahharul Janan Nabi kang nopo jenenge den suciaken atine. Janan, janan niku ati. Mutahharul Janan Nabi kang den suciaken atine. Makanya kitab tajwid itu apa jenenge? Sifahul Janan. Tombo ati. Mutahharul Janan Nabi kang den suciaken atine sallallahu alaihi wasallam. Nek jinan itu maknanya suargo, kira-kira suargo ini jangan hati. Sayyiduna Ra'ufun Nabi kan banget pelasi mari umat. Nabi kan banget pelasi mari umat sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Rahimun Nabi kan ya akeh pelasi akeh agar itu berhubusan untuk dikangin akeh agar itu berhubusan mari umat sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Udunu Khairin Nabi kan akeh ngrumakaken kebagusan, akeh ngrumakaken kebagusan. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Shahihul Islam. Nabi kan sah, kan sahih islami. Pasrahe marang Gusti Allah di Islam. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Sayyidul Kaunain. Nabi kan dadi gustine alam loro. Alam dunia lan alam akhirat kaunen. Muhammadun sayyidul kaunaini. Kaunen iku alam dunia alam akhirat. Nabi kan dadi gustine napa jenenge? Alam loro, alam dunia alam akhirat. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Ainun Na'im. Kahanane pira-pira nikmate Gusti Allah. Makanya nikmat kira-kira nikmat Gusti Allah ing dalam dunia dan akhirat. Setiap nikmat di dunia dan akhirat niku mesti sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Ainul Huri Nabi kan ngeten Nabi kan dadi pemimpine Ain sing ngene makane pemimpin gitu kalau ini apa Ainul Huri Nabi kan dadi pemimpine umat kan mencorong wajahe wis ning akhirat. Jadi bisa di akhirat itu gantengnya mencorong uang itu tergantung api uang betul tergantung wajah yang dunia. Yang dunia kan orang sing mencorong mencorong dunia, orang sing padam orang sing betul ini kan. Tapi di akhirat itu tergantung uang yang uang iman yang mencorong. Sayyiduna Ainul Huri, sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Sa'adullah, napa jenenge? Nabi kan gowo kapejan bahwa kabejan saking Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Sa'adul Khalti Nabi kan dadi bejone makhluk yang iman. Bejone makhluk, makhluk sing iman, makhluk sing iman sallallahu alaihi wasallam.
Sayyiduna Khatibul Umam, Nabi Sayyiduna Khatibul Umam, Nabi kang nolong Gusti Allah. Maknanya Nabi kang nolong muji Gusti Allah krono nyafaati pira-pira umat bisa dengan akhirat muji sujud muji Gusti Allah terus pada itu nyafaati kabeh makhluk. Ini khotibul umam, khotibul umam sehingga khotibul umam Nabi kang nolong Gusti Allah krono nyafaati makhluk nyafaati pira-pira umat. Sallallahu alaihi wasallam Sayyiduna Alamul Huda, Nabi kang dadi tandane pinuduh. Di mana ada Nabi, di mana ada ajaran Nabi, itu pinuduh. Sallallahu alaihi wasallam Sayyiduna Kasyiful Kurab, Nabi kang ngilangi pira-pira susah, kang ngilangi pira-pira susah. Sallallahu alaihi wasallam Sayyiduna Rafi'ul Rutab, Nabi kang ngluhuraken derajat, ngluhuraken pira-pira derajat. Sallallahu alaihi wasallam Sayyiduna Izzul Arab, Nabi kang dadi keluhurane bangsa Arab. Nabi kang dadi keluhurane bangsa Arab. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna dadi nek enek wong Arab kok lakoni elek, aja dielek-elek Arabe. Soale Arab niku gamane Gusti Kanjeng Nabi nek wong biadab. Nek sampean duwe adab karo Kanjeng Nabi, nek enek wong Arab kok duwe sifat elek, aja dielek-elek Arabe. Arab niku bangsane Gusti Kanjeng Nabi. Apa gak isin wong iku bangsane Kanjeng Nabi. Yo hormatilah. Nek sing nek elek perbuatane elek ya sing dielek-elek perbuatane mawon. Wajar bangsanya. Sallallahu alaihi wasallam Sayyiduna Shahibul Faraj, Sayyiduna Shahibul Faraj, napa jenenge? Nabi kang anduweni napa jenenge? Nabi kang anduweni faraj. Apa ya? Ini ilangi kesusahan ini. Solusi, solusi masalah, solusi masalah itu jenis faros. Sayyiduna Shahibul Faraj, sini so ngilangi kesusahan, ngilangi kesusahan faros, so ngilangi kesusahan. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Karimul Makhraj, Nabi kang mulya nasabe makhraj. Sayyiduna Karimul Makhraj, betul enggak? Tambahin mawon. Sayyiduna Karimul Makhraj. Ini kula maca teks sarai. Sayyiduna Karimul Makhraj, Nabi kang mulya nasabe. Nabi kang mulya nasabe. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma. Allahumma. Duh Gusti Allah. Ya Rabbi duh pangeran ingsun. Bijahi nabiyika kelawan tawassul ingsun kelawan derajati Nabi Tuhan. Tawassul ingsun kelawan derajati Nabi Tuhan. Ini dua sing diwaca sawise maca asmane Nabi itu dua penting. Al Mustofa kang den selir, kang den pilih. Wa rasuli kalam rasul Tuhan. Al Murtado kang den ridoni. Al Murtado kang den ridoni sawise maca asmane Nabi tawassulan dumadi. Tahir mugi bersihakan Tuhan ya Allah. Tahir mugi bersihakan Tuhan. Urubana ing pira-pira ati kita. Mugi atine awake bersih. Sangka sirik, sangka mamah, sangka nifaq, sangka penyakit-penyakit ati, sangka musuhan-musuhan saterusé. Min kulli wasfin. Dibersihakan saking napa? Min kulli wasfin. Saking saben-saben sifat, saking sabar-sabar sifat yuba itu akan ngetuhakan kan ngetuhakan apa wasfin na'in kita an na'in kita sehingga ngetuhakan kita an musyahadatika saking makrifat makrifat Tuhan saking mengenal Tuhan membuat kita tidak mengenal Gusti Allah
dalam syahadat. Wa mahabbati kalan demen Tuhan sing membuat kita boten mahabbat ing Gusti Allah ngalah-ngalahi. Wa amitsna lan mugi mateni Tuhan ing kita. Wa amitsna lan mugi mateni Tuhan ing kita ala sunnati ing atase netepi ing atase sunnah sunnah yang Gusti kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wal jamaah lan jamaahe kanjeng Nabi. Jamaah umat kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah ini ahli sunnah wal jamaah. Mungkin mati Islam, bukan namun Islam, tapi yuk Islam sing ahli sunnah wal jamaah. Wasyaukilan tingkah rindu, tingkah bronto, tingkah rindu ilalito ika maring ketemu Tuhan. Jadi Masya Allah, mungkin mau dihubungi di Jabal ya Allah. Walaupun akhirnya itu sana, tapi sopoh ngerti di Jabal Allah, makin mati dalam keadaan rindu ning Gusti Allah. Niku api-api wong mati. Api-api wong mati mati dalam keadaan kangen Gusti Allah. Ya Allah, wa syauqi ila liqa'ika. Ya dal jalali, hidzat kang anggeni keagungan. Keagungan. Wa ikram lan kaloman atau kamulyan. Wa ikram utai kaloman. Lan kaloman. Wa sallallahu wa sallallahu wa barik tambah rahmatan bin sallallahu Gusti Allah. Ala sayyidina yang atas Gusti kita wa maulana lan dendoro kita Muhammadin berpandu Gusti kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi lan ing atas keluarga kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabat kanjeng Nabi wa sallim lan mugi paring rahmat salam wa sallim lan mugi paring rahmat salam sapa Allah wa salam mugi wa salam wa sallat dari salam wa salam lan mugi paring sampai rahmat salam sapa Allah tasliman kelawan salam temenan. Walhamdulillah sekabani puji iku lillahi tetap kekini Gusti Allah Rabbil Alamin akan mengirani alam kape Wallahu'alam suha'atu. Ya Rabbana Tarabna Ya Rabbana Tarabna Ala Allah Asyarta Fadu Ala Allah.